kowe iso tak duweni sesok lek rambakong kapan rokomu iso tak gegep sabengi gede impen-impenku kang mas seliramu iso ngerti saben dino anane mung kangen PC no PC saya jatuh mung sira sing tak angen-angen mas yo ibarat langit lan bumi tak berjuang nganti dadi siji pasrahno atimu eneko tresnomu bakal tak jogo setuwane sumilir angin teko bawa kabar bahagia barengi lagu menyanyikan mensenengku oh ya Allah kumai hati renyongko iso nyawiti matur suwun Gusti mari esno sing monggo Bapak Ibu warga Panjer dan sekitarnya dilarisi pedagang-pedagang dari Panjer ini di pasar Panjer buat menu berbuka puasa aneka kuliner ini ayam bakar utomo iya ayam bakar utomo bakar oh ayam bakar sold out Haji Lesa sold out jenis lagi ada berapa tadi Mas? 1000 perwira RJ Audio Koko Channel Pak Duyuban Panjer terima kasih Gendino anani mung kangen saya jatuh mung sira sing angen-angen mas yo ibarat langit lan bumi bakal tak berjuang nganti dadi siji
Gusti